Nggih. Pripun Mas Yan? Iki tembangnya napa Mas Yan? Ngendem. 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 Nggih. Iki Ingkang minangkani? minangkani panyuwunan saking panjenenganipun Kang Nganten. Ya Mas Awi. Mas Nganten, Mas. Monggo sesarengan MND Sampur Sari ugi Jaya Baru Audio. Pinangkani pamundutan pinangan kekalih. Oke Mas Kevin, monggo. Yen tak pikir Neng tengah Vin. jane lumrah wae ewon dene lakok gorehake endi peperangane sing dadi manipatine jane rada eyang sen padha ramaiku aku dhewe mlomo dasar marati rada sugih ning ngangeni besok kapan gonku lugo sesandingan gonku ngendem wosuke aja lakake Ayo Vin, vokalnya Om Vin. Podo rapal. Oh Mas e. yen tak pikir jane lupa wae ewon dene yen tak bulokake ganti pemenangane sing dadi mati-matine jane rada eyang sing nyawang dheweke ramaiku aku dhewe globro sasaki kakati rasa
janjine